railok. Dadi saben wong itu demok ngono lho. Nah, ngene kan yo kita piye. Ngene ya. Apa? Yang apa? Mboten apa-apa. Nyapa. Jatuh kalung itu jatuh. Alah. Pasangkan dong, pasangkan. Manggone ngendi? Di sini pasangkan dong. Emak. Kenapa? Wingi ngene iki tak pasangke aku kleru. Ngopo? Malah bledosno. Oh, asik. Moreken ormas aku jajal dirayu, jajal kaya ngopo lempung rayu. Sembarang ngangge bawa sembarang. Krisnya karo bawa seweneng dhek angger petuk bawa ngono. Woi, dadah Mas bawa mrene ngono. Nah, sembarang manut sampean, dandang gula kenek, pangkur kan kenek. Kan ada 2 sejoli. Nah. Sejoli? Kowe jone aku line ngono. Ya. Aku gede kamu li. Ayo cilik. Iki ketoke kowe ya demen wong wedok, ketoke kowe ya. Elek-elek ngene iki ya normal lho, Pak, rumasane. Kamu itu bagus loh. Ganteng loh kamu itu. Wis dikira to, Mbak. Ngene Upama kelakon sampean di bojo Krisnya iki mok tukokne apa? Tukokne apa, Mas? Tukokne apa? Tak tukoke bego. Nyapa kok bego? Lah wite nawon gotong ra kuat kari bego. Lek arep aja di bego dikelawang ngono. Angger arep karon sih lho. Tetep ge bego. Heeh, di bego. Ya sing terus akhire kowe di bego bingung goleki lho nek ndi iki uncek nek ndi tibake dhek keplites. Toblekan bego cepet. Modar berarti. Mas aku. Neno kuwi oleh. Yo. Duk wong lemu. Lemu tur ayu, dirah lemune. Wong iki jujur ae, apa enenge? Ora sok apus-apus. Wong lemu kan wanita lek dijujuri kan enggak mau dirayu tau maune wanita itu. Senenge dihapusi ngono kowe. Dihapusi tapi yang manis-manis. Di alembono. Oh, wong wedok ki wajibe dijunjung. Junjungan lho. Junjungan. Iya, Mas. Dijunjung wanita itu. Pak, apa to? Pak bayangke. Lah mosok kula junjung ngeten iki lho. Lu ya dijunjung ngene lho, Mas. Piye, Mbak? Heeh. Nah. Kris lek coblok tak sowablok. Dijunjungi ngono lho. Bisa, junjung ngono ra apa-apa kaya hember. Ini janggutku lho. Kena intuk-intuk arepan. Ora apa-apa kaya men. Ora apa-apa kepiye? Ra penak to aku. Oh, piye? Dian. Terus kowe srisik tis, alus lho kowe joget kan pinter. Apu. Ya. Jane ati. Kaya ngene iki. Joget tenang. Guru joget boyo. Jogete kaya ula dumung ya, Pak. Loh, maksudnya kocap ulane iki arep mangan kodhok ngono. Kodhoke sih, Dan. Lha sapa sih ning ngono kaya aku. Aku. Terus kaya ngene wong nandang asmara diajeng garwanipun tiyang kathah Yayi. Garwanipun Kakang. Oh iki yang gleleng iki ya. Bojone setia kok nek wong akeh kok ya. Garwanipun Kakang Yayi. Kang Mas. Wanita utama. Alus. Iya. Kang Mas. Ngono ki bodine iki bangkane nawon kemit, ngono ki. Iki apa ya nawon kemit sawang to? Lho, demok lho enek ginggiane to. Nawon kebul. Wah. Piye? Kowe iki piye paling sombong dhewe ya kowe iki. Lho sombong piye to? Lah ngopo lho kentol dadak mbok ketok-ketokke. Ngopo kentol kok mbok kaya kene iki lho. Kuwi lengen. Hah? Lengen. Lengen to? Lah rumah kamu apa kaya? Lah kentolku karo kene gedhe kene. Ih. Lah.